Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan Pejuang Rupiah. Di sini Mahardika Suryono berada di lapangan bola voli Dusun Pager Tengah, Desa Tlogoguwo, Kecamatan Kaligesing, untuk menayangkan secara langsung kegiatan perlombaan menyongsong hari 17 Agustus Karang Taruna Taruna Karya Muda Bakti Tama 1 Desa Tlogoguwo, tepatnya Dusun Pager Tengah, mengadakan serangkaian kegiatan perlombaan dari ibu-ibu juga adik-adik. Bagaimana kelanjutannya? Oke, ini barusan dimulai upacara pembukaan. Marilah hai semua rakyat Indonesia, membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera. Bapak Kepala Dusun Dusun Pager Tengah ini ya, yang memakai lengan panjang hitam sebagai pemimpin upacara pembukaan kegiatan menyongsong peringatan Hari Kemerdekaan yang ke-77. Rumah sehat sentosa, tata laksana di dalam rumah tangga, rapi. Ini panitia dari Karang Taruna Taruna Karya Muda Bakti Tama 1 Desa Tlogoguwo, Kecamatan Kaligesing, Purworejo, akan banyak sekali ya kegiatan-kegiatan perlombaan pada kesempatan hari ini. Apa saja, bagaimana? Jangan lupa like, komen, juga bantu subscribe ya. Terima kasih. Acara berikutnya sambutan dari Bapak Kepala Dusun Dusun Pager Tengah, Bapak Tukiran. Waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang kami hormati Bapak Ketua RW, Ibu RW, beserta pengurus yang kami hormati, berikan banyak sekali kenikmatan yang berwujud nikmat sehat, nikmat sempat, sehingga kita bisa berkumpul di lapangan bola voli Dusun Pager Tengah dengan sehat, tidak kurang suatu apapun. Marilah rasa syukur kita bersama mengucap hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Kepada ibu-ibu PKK Dusun Pager Tengah yang kami hormati, itu saderengipun nyuwun pangapunten kawula radi ranggat sowanipun. Yang pertama mengucapkan selamat datang dan selamat berkumpul bergembira ria di lapangan bola voli Dusun Pager Tengah. Bahkan tujuan dinten menika kita sareng-sareng sami menyongsong wontenipun dinten kamardikan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Marilah kita sambut, kita songsong dengan penuh kegembiraan, dengan penuh rasa kekompakan, kebersamaan. Tiada lain tujuan kita adalah untuk membina kerukunan antar sesama, guyub rukun. Bahkan menika mboten pemenang utawi mboten hadiah ingkang pun idam-idamaken, nanging mangke pun kangge raos kebersamaanipun. Ingkang kaping kalihipun kula ugi ngaturaken matur nuwun dumateng para ibu-ibu PKK ingkang nggih tanpa rembak langkung awal menika sampun ngawontenaken pepanggihan kanggenipun badhe nderek menyongsong kangge pelaksananipun adicara wonten ing siang menika. Lan ugi matur nuwun sanget kagem rencang kaleksananipun dinten menika saged lumancar kanthi sae, mboten wonten rubidos tunggal menapa. Ingkang kaping kalihipun, kangge rentetanipun adicara HUT kemerdekaan menika dinten Rebo tanggal 17 Agustus, kasuwun sedaya warga Dusun Pager Tengah nderek upacara wonten Komplek SD Negeri Tlogorejo Guwo Setunggal. Menika ingkang wonten rawuh wonten mriki ngenjang minggah santen nggih, Bu, nggih. Lajeng sangunipun mbok bilih kala wingi kula kesupen menika kangge konsumsinipun menika ngasta kupat per KK. Jumlahipun 3, tempene 6. Mangke diplastiki karena biasanya cok ngedrop karena sing keri-keri dhewe cok kloloden mangan kupat tok iku ngenjang dibungkusi ten plastik, mangke dikoordinir per RT. Menika mboten nari panjenengan, menika insyaallah panitia kalih pengajeng-pengajeng PKK menika pados sumber dana kangge hadiah. Terus mboten nari panjenengan, mboten mendhet uang kas, mboten. Terus insyaallah menika mangke nggih sak mampunipun kangge sponsor menika, sponsor utama Pak Jaka Hartana, insyaallah menika saking DPRD 2 Purworejo, mangke lan ugi katambah sponsor-sponsor sanesipun. Mbok bilih namung mengaten, mangke kangge ketertibanipun, mangke kangge panitia saged mengkondisikan. Dados mangke sing teng jero lapangan ming sing lomba tok kalih ingkang berkompeten kaliyan sub bidang lombanipun. Terus mangke kangge sing mriksani sak jabinipun lapangan mangke dipadoske kloso kalih panitia, mangke digelari kloso dawa teng pinggir. Monggo pun dukung masing-masing RT nipun, sorak-sorak bergembira iku buaken do nglaleke setoran dinten menika. Nggih, bergembira lali. Wabilih namung mekaten, sukses untuk panitia juga untuk ibu-ibu PKK. Marilah sebelum acara kita mulai, kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Semoga dalam acara kegiatan pagi hari ini mendapat petunjuk dan mendapat perlindungan dari Tuhan Yang Maha Esa. Berdoa mulai. Cukup. Kita pegang merdeka 3 kali ya. Merdeka! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.